Jangan lupa bro, like dan subscribe video ini. Dadah, jangan lupa like dan subscribe. Lewat kene bae yuk. Ya lah oke. Apa kata aku? Kira panjang nang ndi ki? Bisa saya. Lewat kanan, Dul. Wih, lewat kanan. Nang segoro wae ya. Dul. Segoro. Masih enggak cari. Sampai. Apa kacamata nek? Tukuran po barang. Wih ganteng Dul. Is Dul. Wih mantap. Nur bandol. Poker bisa nang kene. Gelem ora? Mo. Wis langsung bae mangan ayo. Iya ya. Pada nang ngarep ya, aja nang bori. Halo guys. Dul aja banter-banter Dul. Nyong dinteni Dul. Mancing mania. Wih mantap. Ayo cepetan ngene. Ya pakai ngenteni kanang-kana. Wih, kie master cilik kita. Dul. Arep sing ora bapak ora kae. Pulang nang ketuane kowe. Dul, aku geser mau ngapa sare? Hah? Mau cari apa kok? Iwak nila, emang nila nang kana? Oh iyalah. Ya sing akeh ya ngabar ke poke ya. Iyalah. Arep mangan apa mangana? Mana kali? Yo ngono yo. Ono kae, akeh wae nang ngono yo. Mas hati-hati ono motor. Yang mancing jangan sok keras. Yang namanya Keri jangan sok keras. Ere bilang bos, hai, papale. Keri dul. Keri. Panas cok. Dul, ana pakai orang nang kene? Sasari. Wah, banyune besat kok. Banyune sat. Pakai langkah ya. Ora nyemplung pura, Dul? Mau nang foto. Nang endi? Nang sawah iku lho. Akeh apa ora? Akeh lho. Oh. 10. Mbok cekel ora kutuke? Cekor siji. Ndeh. Manyan nang kene bae ya. Ya wis. Ini panjangnya ditonton disit. Panjangnya dulur, panjangnya akeh meneh wae kae. Kae nang kana.
Pancingnya dicopot. Nyasar wae kok. Oh, diseseri. Dipancing bae kae iwake akeh. Tonton dhisik. Bisa ora? Sik. Priwe iki, Bro. Sik ngenteni aku. Ini dulu mundur. Di pancingnya iki aja. Ki pen, gue panjangmu ki di pakan iki. Ya, panjang restu ngene. Wah, betul. Wih, langsung ngoleh. Wih. Siapa sing ngoleh iki? Wih, Pak bedek ya. Wih, nembe uncal langsung ngoleh. Rezekine akeh nang kene Sira, Dul. Wih, mantap. Oh, langsung mlebu nang kene Pak Jan. Ngebokke nang jero. Ngebokke nang jero ember ya. Langsung ngoleh lho. Mlebu nang kene barang ya iki. Cepet. Kok bisa apa ora, Dul? Nyong ra iso. Pakani ya. Hah? Ya, kayak pakan. Dia pancingin deh. Ini copot. Aduh, ditarik. Oh, sendul. Cemplungin dul. Jalur pra, Zal pinter pra mancingnya. Ora uli. Alah, dia belet dilep nau. Ora uli kok dulu. Gitu. Kayak mantu. Mana sing gede ya? Wih, ocol gondol. Iki. Dikepakan ya. Hati-hati. Tarik dul. Wih, oleh gondol. Cepat. Cepat dul. Iwak apa dul senengnya dul? Oh, bedek. Cepat. Wah, napa? Cekel. Pen. Cekel, cepot ke pen. Seren mancing kok kae. Dul. Mancing kok kae sira. Oh. Mana oleh sira. Oh, pakan dhisik, pakani. Nyong cacinge iki ke ya. Pasang ke pen. Pasang ki. Terus semasang pora. Pakani. Wih, oleh piro, pen? Oleh loro. Iki. Pasang ki pen. Kene. Oke. Sik. Nih. Kok kejeron dul, kamu dul. Kejeron timbali. Samene bae wis semlong nang. Ye, gondol arep mancing maning ye. Dapet ya nang ya. Dapet siapa? Dapet Satria Aryan. Ono lelene lho. Ono kae ono lelene mau. Nggih Mas, pancing ndek kowe. Dul, ono kae dul. Wes kene bae kene. Ono kae. Nah, ono lelene mau nang kana. Wis. Ono maning, kurang ono maning. Nah, wis ra apa-apa. Nunduk, sore. Ana sing mangan ora, Dul? Engko, rada suwe. Kowe iwake nang dhuwur malah, Pul. Iwake nang dhuwur. Oli restu. Langsung setrek, mantep yo. Tuculi. Wah, tucul ki. Mau pancing tinggal sih, serang nguculin dhisik. Mania. Ini ngarep mancing jajal. Wih, oleh gondol. Tarik dul. Tuculi pan langsung nyemplung nang blumbang. Kacamatane singkir nang disit kowe. Dedak nang kana. Heeh, kono. Bisa sare kok ngapa sare? Apa-apa. Didramno sekalian, Pen. Didramno. Wis api cacinge. Cemplung nang maning. Awas, aja panter-panter. Ndak nang pancing tangane. Woi, Tarik. Alah, ora kena. Oke, ndi blubange. Ngon pengen di mana iki diangkat? Ana iwak mener ya? Iya ya, iwake akeh ya. Tarik, Pen. Wah, iwake. Wis kena kae, Pen. Tarik, Pen. Walah, ucul. Gede ya? Alah, ucul lah. Gokil ya. cacingnya wis ra ono.
Tarik pen. Wih, oleh Pendi oleh kayak master kita. Iwak apa pen? Oh, iwak petik lebok ke karung. Tarik. Tarik Dul. Alah, ora kena pakane diapisi. Ah, diapisi pakane. Nyong pakan ini. Iso ora diapisi. Pakane apik, pakane sing apik Dul. Tapi Wis yo sik apik, cemplungke meneh. pangan masak seneng gile. Panas banget. Ora nggo sendal. Ini juga. Oke. Oleh ora tuh. Rostulian banget lu guys, wak bedik maning ya. Awas hati-hati ngenangi tangane. Cepat bisa ora tuh. Pancingnya kok gak ono maning, mundur maning. Mundur maning pancingnya. Woi hati-hati. Wah, kena kowe pen. Tarik. Wih, gondol gede. Mantep mendereng-mendereng. Wih, gede lho. Gondol. Kecil ndel. Siro. Maniak. Wih, oleh meneh. Iwake mencerot. Cukup. Kecil banget. Kecil. Gede ngono ya, Ndul. Oh, oi, mantep, Bro. Jujur, Ndul. Ah, wani pura sih. Yang wani mau. Tuh, culi top. Jujur. Mosok ora wani gondol. Iki kayak tunduk. Iki kayak sudah. Iki kesek. Nah, sira wani nduk. Gimana gondol makani? Asem. Kayak ucul ra, tak cekle. Iwake gede ya, iwak petek ya. Wes ucul iku. Oh, iwak enak ya, lebok nang jero ember ya. Usul akeh men kae. Usul 10 punjul ya. Lumayan. Wih, Rasuli apa kowe? Iwak gede iki, iwak enak lho, Tuk. Ih, cuculi, Pak. Cuculi dul. Iwak gede iki, iwak putihan ki, iwak enak. Cuculi nyong kowe bae. Cuculi karo nyong bae ki. Ini. Wih, iwak enak ya. Ah, iwake mencolot-mencolot. Ih, malah nyemplung. Kemblong. Kok bisa apa ora sih iwake akeh kaisan. Panas loh. Asam yang sa. Wah, Wih, oleh gondol. Cuculi dul. digiling aja kah? Ayo sira. Cacingnya malah raun asem. Ini cuculi nyong bae lah. Digiling-giling. Kan cuculi, Pan. Hah? Cuculi. Mantap panjangnya nih. Bedakno. Ayo. Cekelno gondol, Cekel. Dike. Tarik, Pen. Banter. Wih, kena lo. Cuculi, Pen. Iwak apa, Pen? Wah, petik. Petik maning. Boleh sing lele, Pen. Nyong iwak. Nah, Apa kutuk? Dul, mancing, Dul. oke. Ye, masternya kita kok maskot. Pakannya gede banget. Ini kegedean mancingmu iki. Kotak disit kegedean iki. Iwake cilik nang kene. Wih, oleh. Petik. Gede apa cilik iwake kowe? Sini ditumplak nang iwake. Ini semua nang kene disit, diwadahi. Wah, iwake nyemplung nang seser ya. Iki nyong. Alah, mencolot. Nyong lho. Bonyong. Nang maning ora ki? Cemplung nang maning, Dul. Buat dipatil. Wih, ora matil, wong bedek matil. Asem. Aduh, lancip kira. Cekel wis ora ah. Kalah karo nyonge. Cacingnya wis ra ono. Wis mana? Pen, cacingnya wis ra ono meneh. Iki masa kok? Bisa sing kendel kok. Bocah lanang wis ora bisa. Aja wedi, Dul. Aja wedi. Bisa ora, Dul? Ah, seru lucu banget. Tarik kae ngono, Pak. Wah, ngono gundul ternyata ya. Ora kena-kena sih, Dul. Wih, uli restu betik. Mantep ya. Iki nggo ngapa ngundul? Goreng. Warep ora? Arep. Lek. Oi, tuculi wani apa ora sira wis gedhe mosok ora wani. Oleh apa ora, Dul? Iki cacingnya kurang gede. Oh, cacingnya kurang gede. Ah, hati-hati. Ngeblok game YouTube lho, Mas. Kok
Wih, langsung oleh lho. Dojeli. Bisa tuh. Dojeli tuh. Oh, sih tak tabrakan pancingnya kuwi. Panas. Copot. Panas kok. Oh, pakai akeh oleh akeh men kuwi. Awas sangkutan. Mas mana? Sipen, cabutkan deh Sipen. Sira tuh, iso ora tuh? Iso. Cekeli wake sing kenceng. Pancingnya tarik, wis copot. Ndul balik sik ya, Ndul. Balik sik yo panas banget yo. Bali berono. Oh, nang kana ratan. Nang ratan, nang gili kan, nang gili yo. Nunduk es. Iya tuh es. Mbok ngelak. Aku nggawa kene. Nah, sesare kok si Restu nggawa kowe ya oke, Restu nggo pancingnya bae. Yo mlaku ngarep. Ngarep. Itu. Ngarep. Aset. Sore meneh yo. Iya, hati-hati. Sore meneh. Engko meneh. Engko maning panas. Nganune Ndek. Nganune nang Mbak Tari kacamata. Iya. Aku cekel tuh, cekel pancing itu. Kok goreng kok bengi kok ngumpul. Iya ngumpul. Ngumpul nang omahe sapa? Panas banget ra. Waduh, panas banget. Ngiyup dhisik sing adem. Nang anak kae ngono sandeng bruk. Yo, aduh. Ono kae. Nang apa, Ndul? Panas? Masuk panas, Ndul? Yo iyalah, pinter. Putihan nih, kamu putih entuk piro yo? Telu Papa, 5. Kae nang ana sing yuk. Bisa dino ki. Aku jeblok ki. Jeluk nang opo? Yang pop es wae ya. Ojo. Iwake ditung, Pan. Iwake ditung. Nang kene iki, nang kene. Oh. Desa iwake ditung ana piro isine? Ditung, dilebokke nang seser. Lebok nang seser kene ditung ngene. Tumplek bae. Iwake gede ya. Iwak nyongku sing. Ke iwak nyong iki. Endi? Iwak apa kowe? Budok kenang. Iwak nyong sing ngendi? Hah? Iwak nyong. Sing gede iki kan iwak nyong kan. Pop es pira, Mbak? Nyong pop es coklat. Kowe arep mbek apa, Ndul? Ya kowe, Mbak. Ya gawean apa aja, Mbak? Oh, papat. Limolas, wih cepet banget tuh 15 yo. Kok golek menang gak jalan lebih banget Dani. Nek oleh rong nek oleh anu goreng langsung. Nyong entok 5. Sudah arak apa Ndul? Iwak Ndul? Hah? Arak buntutnya apa sirahe? Ini ngombe apa sih? Hah? Pop es. Enak ora? Enak banget. Ndul lo jaga kan Ndul ya? Aja kakek ya. Nyong buka ya. Nyong buka ya. Lihat. Ukuran gawe nyong. Nyong itu. Bisa ora Ndul? Ngombe jaga kakek, situ bae ya. Heeh, tak seneng mamamu. Kono-kono ya. Ngombe banyu putih bae ya. Wes nang nisit Ndul. Nang nisit. Wes nih. Kok maning ngombe nih? Bosan sama mamamu. Mau mancing-maning ya? Men apa-apa nek nduk mah. War mancing-maning pun Ndul. Hah? Hah? Les ku saiki? Oke. Ayo